Terus dengan Imam Syadili, Allahumma antasirlah nanti sorokali ahbabika. Ya Allah, mugi panjenengan tulungi kita hula. Kata setini panjenengan tulungi kekasih-kekasih panjenengan. Mugi-mugi kita sedaya kegolong dados kawulane Allah yang dipun tulungi dening Allah dunyanan wa ukhranan. Allahumma amin. Mila saking meniko monggo kangge mujudaken matur nuwun kesun kita datang Allah kita sarang-sarang lapatakan kalimat tahmid biqolina alhamdulillah. Tur mboten usah kepengin dianggap wong pinter, mboten penting niku. Mboten penting. Justru malah wong sing nusewune kanggonan anugerah kepinteran materi harta benda praktis yang niku gampang kepleset mari ngurang kekibiran kesombongan, paham? Wong nek apa-apa dijonjol nang pangeran dilulu dikuwulen nang pangeran niku gampang lupa diri. Wong sombong niku biasane awale seba-sebane wah aku pengen dadi kiye dadi walah gundule niku. Silikan niku. Kula njenengan targete niku selamat dunia akhirat sekalipun ora duwe apa-apa, paham?